Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di konten bayi. Itu protoli sprene apa diumbahi. Iya wes tak cekel ibu. Wes. Nah. Walah iya. Berusaha. Wes. Wes, makasih intene. Wes, Mak, diganti sprene. Wes, karena alhamdulillah, Mak. Pas, Dek. Ijek longgar, Dek. Pas. Pas ya, Pak ya. Kasure 100 Niki 100 pinten, Pak? 80. Nggih niku 100 swidak iki. Longgar saiki. Bantal-bantal. Sajane kaya ketokan ngomongin Mas Dimas kae sampe sesel. Kan bisa sing Busa kanggone Mas Dimas kae. Tak gowo, Dek. Disusul. Wes kita lihat ki gawe. Kita ini sik. Oh, Dek ini kan olah Bu Yuni sampean ki nek buk kok ngisor engko nek ape tangi koyo kangelan ngono ki lho. Sampean kan duwe amben dipasang nggih ya. Wes umur, Dek. Ape tangi ki kangen. Iya ya kok sampean barang yang duwe nganggo ngene iki. Jadi piye ya genah ngono lho, Mbak. Tapi kan iso ketuntungan. Tuntungan petangi. Mak dames Dek iki sing ngangge kasur niku lho Bu, amben tinggi nggih. Nek iki malah kuat timbangan. Iki kuat, Dek. Nek sing wesi kerkit ngono abene. Repot ada abene yo sik. Bisa ini perkembangan sementara nggih. Alhamdulillah iki wis diangkuti pasir puk atau pasir uruknya. Kopi perlengkapannya Pak Silo. Kone awan-awan iki digoreng Mbak Yut anget-anget kan pemirsa nggih. Piringe kok yo lali ra dijupukno ki Mang. Tinggal rokoknya ya pemirsa. Iki ora nek sing gelem paling nggih pemirsa wong wis cara mono ki kapuke wis mati nggih pemirsa. Jere Makjah mending sok anu ae Mbak men gak blangkrah tak obonge ning anding kali kono. Tak usungane. Iya Mak, manut aku ngono. Kae barang yo iki obongi. Dadi ki engko area kene iki engko wis pokoke dadi luas. Oga blangkrah nggih. Wis dipasang. Bismillahirrahmanirrahim. Pas. Hah? Dawane sik gak ro. Wah, Mbak Yun dawane, Mbak Yun. Dawane piye, Pak? Dawane kedawan kasure. Iya ta? Iya, delok. Apik menjadi ada kan Mas Mbak Indah. Nggih dawane niku 2 meter, Pak. Oh, walah sapi-api Mbak Yun. Mbak. Wis gak apa-apa kok. Dawane 2 meter. Tak tumbas dhewe anu nyuwun diukurke mak ronone pira renene pira tak tuku. Ndak tumbas sing. Kedawan, guys. Yo ki yo paling wis ora anu Pak, ora sampeyan tidak lha kuwi ya. Iki doner meter iki 180. Ngono. Dan iki 180 yo dong ya. Berarti ki ora luweh, ya ngene masuk turun ape kan. Iya, tak iso, Mbak. Yo ala kedawan anu Mbak ya. Kedawan kasure, Pak. Tore lebar yo tuh. Lebar yo ki yo Pak yo. Ngono deh. Kok kacak 20 cm. Iya, ora sak 20, Mbak. Iki ya cek bodho rek. Alah ya. Wis senengane apik, wis ora Mbak, Mbak. Nduk tan. Pancen wis jangan asem.
Hilangnya. Ini goreng nih. Wait ya. Iya. Kacangnya aja mbok anu. Saiki ae. Gak usah kabeh ya. Apa? Mati lombok. Ora. Enek kacang, enek terong, enek cambah. Terus aku wis baru lagu Indonesia. Lagune Mas Dian. Aku Sela on Seven. Iya, Selan Seven. Ben laguku ben ora cundamani ya aku soal wis bosen. Ya gak boleh bosan wong karya kok. Karyane gawe angel kan. Gak boleh bilang begitu. Kok nek pamane Intan dibales, aku saiki roh Intan bosen piye kan yo Intan yo. Gak, Nah iya lah makanya gak boleh bilang gitu. Maksudnya nek Saru cerita, ya? iya, maksudnya aku ben aku bisa mendengarkan karya yang lain. yang lain. Kita harus menghargai karya seni orang lain. Iya ngono. Ini tak berpikir lombok ya. Terong, kacang, cambah, enek godhong dondong barang. Babi pasti. Tinggal enek no. Iya kira Mbak. Tak kei lho, gak apa-apa, Mbak. Gak apa-apa, Mbak. Terongmu ini iki nek makane ora dikoceki yo tetep inu, disambel yo tetep inu. Bintang request jangan nonton pemirsa. Tahu aja. Jadi orang Iki sama masak ya, buat ki. Masak buat ya. Gak apa. Sayur asem seger. Selan Seven. Tak iling-ilingi terus kok bu ya. Aki ndek piye musik-musik kuwi enek sing jenenge Cowboy, Kaboy. terus enek Kahitna. Apa itu judulnya kan? Cantik. Terus Siti Nurhaliza ndek piye ni zaman ibu cek sekolah kayak iki wis terkenal lho. Betapa ku cinta padamu. Wih, lagu-lagunya apik-apik. Katakanlah kau cinta padaku, sematkan aku di hatimu, di mana kau berada, ingatku dalam doaku. Wih, Intan tau nenek. Lagu itu hit nek gak salah pemirsa tahun 12. kok 912 1997. Terus pas ibu ndelok berita pas awan-awan kuwi enek berita nek artis meninggal kecelakaan. Intan dong enek kuwi ibu cek sekolah. Oh, aku cek nih weteng bu ya. Yo urung enek pandangan kok iso ning weteng. Tak kira cek nih weteng Yo urung e. Kok ibu cek sekolah nek Intan sing weteng urung. Intan 2000 Mbak Indah 98. Intene 2000. Kalau telu kok, iya. Nek Mas Mau telu Dimas. orang papat ya ora lali aku. Ya, Bu. Malah. Mas Dimas karo aku lho. Lali ya kan mairem anak lali. Sing Mbak Indah eling sama wong enggak salah. Pas zamane Krismon. Krismon itu singkatan dari krisis mon apa? Mana kok? Krisis Manjris.
Krisis montris kita enak dong. Krisis moneter, gak krisis montris. Bu iki basa ibu tuh mati. Aja, nek basa aja. Gua yo. Mulai langsung nyayur asem. Iya. Kita langsung nyayur asem. Aja kuat. Gua ya. Iya. Wes langsung cus iki bumbune tak gawekno. Tanganku ijek yo. Iya lah, guys. Krisis moneter kok krisis montris ndak enak. Nganggo tisu nduk. Bodong-dondong masuk pemirsa. Belum. Wis bar diumbah mau. Jadi nek nganggo dong-dondong kuwi ya seger. Kalau ndak ada dong-dondong apa Bu Yuni bisa ditambahi jeruk kok jeruk lah. Iki gak usah yo, iki kan sambel. Nyambel karek goreng tempe karo pindang. Lah Bu dimana jangan asam. Jangan asem, Duk. Olah seger, Duk. Enek terong, enek Wes, kacang, bar. toge. Wes bar. Bisa ditambahkan sedikit penyedap ya pemirsa, ben rasane ben wes Tak pateni yo lampu kamar. Iya, lampunya pateni. On, ki nggadukno semenit nggih pemirsa. Nggadukno semenit. Tuh. Wis nggo bahan sambel nggih pemirsa, nek lombok, tomat karo brambang. Tak lupa engko tambahi iki. Terasi mateng. Pun mateng nggih. Ya asem, sampun siap gitu. Iki sing dienggo sambelan ya wis karek goreng. Iki iwak tempe karo iwak asin. Iki iwak pindang. Nah, mang rokoknya sampun. Rokoknya Pak Silo. Oke. Pak Silo ngerjakno iki lho Nduk, apa? Dandani. Kae lho. Yang nggak tahu maksudnya bilang sampai jadi Hati-hati Pak Silo. Hati-hati. Balikin tangan. Hati-hati Pak, hati-hati. Aku sarapan, Bismillahirrahmanirrahim. sayur Tanya segitu sampai lebih. Cukup nunggu. Oke, nyuruh sayur kayak macam ini loh. asem. Wah, Sayur asem hari. wah seger masak wah. Pindang, dok tan pindang, dok gede-gede pindangnya. Dok. Mau. Agak mau suwe nang asor. Tak suwelan ya. Suwe nang mesti gelem. Dek, suwe Ada nang. ngisar kok ngisar ada. Nanti suwe nang. Aku nek bendingku bayi Tanganis minum. bericik pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Amin. Masya Allah. Pagi-pagi sarapannya sayur asem, terong. Ya, Dek, gede, Dok. Bayi nggih. Tapi anak Rine pura aku. Boten kiri ini kandel ning kene. Ini sesuai sama ibu gak enak ini. Panas bayi. Panas bayi ngono. Enak ibu. Emang kebasane Mbak Nana lho. Nggih. Makanya aku roh nyetam. Nggih. Ya dulu, sekali dulu kalau mana jalan langsung suhu. Jangan asemin mbak nawai. Pindang. Iwak asin. Dari cik lagi nggih. Ya Allah enaknya. Alhamdulillah. Intan aja bohong lo ya. Coba baca dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Amin. Kerupuk tak suka iya. Dibuka kon dhuwur lah mbok suwek kok mlempem. Ngene kata tak nang kok dhuwur. Bisa ora? Enak ya Mbak. Seger banget. Monggo bayi kerupuk. Mas iki mbak iki wis Ya, Dek. temen aku wis sayur asem. Bismillahirrahmanirrahim. Walah pemirsa, di ini intane tak tinggali adang. Berasnya sak piro, Bu? Alah. Tak
gelas. Banyune sak pira, sak sepupe. Ndek iki nggih rondok kelemesen tapi nggih Apa? enak. Pinter wis berarti. Nggih, cukup Kan nek banyukan, dudune, banyukan banyu mateng. Enggak. Hop. Nek masak mau banyukan nduk ya. Nek nganggo sego kuwi nganggo banyu mateng nduk ya. Banyu kuwi lho banyu galon. Banyu galon. Galon iki cek perang. Tesih. Cek Monggo aku. pemirsa, bismillahirrahmanirrahim. Monggo sing urus sarapan, monggo sarapan. Enggak ya. Enggak. Wae pindang. Piye Mbok, baru telepon Kinara, Mbok Kinara. Alhamdulillah. Terus aku belanja. Wis kondindi jare Mbak Sis wis kaya pinjal tumo detail. Tinggal sama gede. Goleki majah, Mam. Mbak Yun piye, Bu? Mbak Ewin piye, Bu? Nyuwun Alhamdulillah. wis boleh pola sakit. Kok manuk Enak, renjak. Bu. Enak jelas no. Enak. Kerupuk Mbak Yun. Ya. Wis. Nah, lho. Bayar material numbaske goleke Pak Silo cemilan. Oh, petukan Mbak Yud, Mbak, engko Pak Silo gorengno sing anget-anget ya aku. Iya, Mbak. Lah tak ngono. Petuke ndi? Baik. Mbak Nana. Ngene Mbak Nana. Jane yak mono ki nggon Mbak Nana ya. Ampun, Enggak tapi kake kok sampai awan. Mungkin dia ngurusi tas sekolah, Bu. prai lho iki tak pola. Oh, mungkin nggih. Kali aku. Pelan-pelan dok nek Mam, tambah nek butuh ya. Wes mah. Kayak rasem. Ambil pindang goreng. Masya Allah, tabarakallah. Alhamdulillah enak. Seger, mboten masak pedes-pedes sambel. Katai tomate dadi mboten pedes Mbak Yi. Enak. Berapa kok mbok konan, Mbak? Sik wonge sik Bu. Sik semeti. Mas golek Set. set. Bu, mongke. Enak nawa bengi-bengi apa sore-sore Mbak Yi ya. Jenengan kok ucuk-ucuk pengen dahar sego jagung. Kuwi langsung kula OTW iwak asep. Minggu ngene. Lah niku iwak asep kula teng kulkas. Iwak asep. Santeni sithik ae. Wiri-wiri. Dahar sego jagung lomboke ijo. Bah, aja mbok ngono kutah lho. Apa jengene? Iki kok kutah. Makanya Dek Dewi dijak, Bu. Repak turun. Jadi kecutnya pakai gedung condong. Jawab. Enak kurang, Mbak? Bersyukur dok. Sama kan seger. Awake sehat. Konsen awake sehat. Nek awake lara jangan pahit. Tujuan mangan. Nek sehat iki mangan ambek opo enak. Ngene tok lho pemirsa awak sehat iki. Sayur asem karo nasi ngono wis enak. Intan. Kula coklatnya pindah mulai. Harus kalau nak lebih baru. Apa cuane Dewi Sundus? Ora ya Dewi Sundus. Wong bar kok metu mbek Dio. Kan sepuh. Belanja Mbak Yi. Nggak roh ya, tapi wong pas aku belanja terus kan emang yang cepu Bu. Jangan sepuh mbek Mas Dio. Mboten pedes. Sithik ae. Iki cek pindang neh, Ndok. Boten wis entek kok. Wes Tanduk neh. Mau warek Ibu. Engko ae mah Oh ya wis. wis warek wetengku. Ya wis. apa? Wis warak Ibu. Dek wau niku Mbah Yi kula tak cerita. Ternyata ambene jenengan sing jaman riyin kula
kayak kasur sing kula ditumbas Mbak Indah niku Pas. mboten sedeng kegedean kasure. Ukurane jenengan niku 140 Ambene 140 mrikine panjangnya 180 menawi. Lah niku kan panjangnya kan kasure kula 2 meter musuh 180 toh. Dadi Oh, niku iya. mboten cukup, akhirnya enten kasur sing busa tipis nika dimasukke mak japlek pun pas. Lho kuwi lah gak apa. Jeng ben pun diringkesi sedaya, kasur sing gedhe niku kula salap ke kasur. Tak kene wingking. kodane Pas, iki yo. Iya. Pas ngoten. Ame jo pemirsa yo, aku ame jo. Heeh. Amit yo impane yo. Nggih. Engko Nek tak kenen ojo kek kosan nduk mang ndak mampu gak enak kok langsung disai. Kene wis kono. Heeh. Nang banyunan ndak mampu ini gak enak kecut. Engko nek langsung disai anune Kak. Nek kula pisan teng Westafel langsung disayu tekur-tekur. Ngono kan gak ambune gak mampu. Mboten ngantek gak tau bisa yo, Mbak. Terus bar disai disai popon lah. mesti Ora sih kabeh. Terus baru saisane. Gimana? Pun Mbak jangan pamit no, Mbak. Tutup, Mbak. Alhamdulillahirabbil alamin. Begitu dulu pemirsa konten untuk hari ini. Kalau ada kata-kata kami yang kurang berkenan, tingkah laku Amin. maupun perbuatan kami minta maaf yang sebesar-besarnya. Ya, amin. Pokoknya dijiku apike dibuat aduh eleke Ya, muga-muga amin. sing ning pengen ndang duwe bojo ndang tok bojo sing Tak pengen talinah yo. Mas, pokoknya muga-muga paringi sehat kabeh, Amin. dilancarkan rezekine, pokoknya berjuang dari dua yang cepet punya momongan laki perempuan yang penting soleh soleha. Amin ngono. Pokoknya segitu dulu ya pemirsa. Kadang enek uang ya omongane ya ngene iki bae ya omongane sok lantur enek kata-kata sing kurang genah, kurang apik ya. Bayi sak keluarga minta maaf yang sebesar-besarnya. Pokoknya kita sebagai manusia biasa banyak salah, banyak luput, banyak hilaf. Segitu dulu ya pemirsa. Pokoknya Ya amin. dinantikan konten berikutnya. Sekian Ya, dulu. amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Alhamdulillah. cus. Bapak, kok dibuat sampah ya? Landuk kan, set Gitu.